tuh. Halo bos, ceritane iki aku anu reuni karo teman-teman SMP ku dulu. Jadi ini iki pelopore Ari. Mas Ari. Oh, hebat. Jadi aku hari ini apa iki? Kumpul sama teman-teman SMP dulu. Neng rumah makan apa iki? Ngangeni. Ah, tak sepilih teman-temanku. Iki namanya Ari. Masa setuwek-tuwek ya? Tuwek-tuwek 20 tahun. Wes, aku wes. Kasmi di Blondo aku sing pejuang rupiah sing paling andal pit iki. Susilo. Terus Sugeng. Jadi teman-teman SMP ku dulu mengadakan reuni neng rumah makan ngangeni bos, tepatnya di Jalan Ring Road Utara Timur Pasar Sapi Bajulan Karuban. Kita pes go anu lagi loh alumni SD Bajulan Karuban limited edition lagi Sugeng Bendol nanti tau Sugeng Bendol tak sepile bos teman-temanku lainnya. Jenengmu sapa aku lali ya, guys. Alah, Aryo Kulot. Samira. Ya aku lali sama jeneng iki. Kanca-kancaku padha ngumpul, Mas Didi. Weh, Mas Didi. Kabare piye, Mas Didi? Mas, aku rung salaman nih. Lali. Pernah satu kelas enggak karo aku? Enggak pernah. Oh iya ya bener enggak kenal. Ceritane. Sotek terus pokoknya ben ketok ya tak absen ya absen. Demi kamu boleh kapan wi? Hah? Dulu. Cek suwi ya. Dolan iki aku ya ning omah ya. Stop. Kerja ning ndi anuran? Kowe gak tau in frame ning dunia persilatan ning ndi Betik dhewe no ya lan. Kok iso betik dhewe iki lho. Malahan dijaraki manut. Manut. Bajingane. Wes ngono. Iki tau PKL karo akone Surabaya iki megelno wong. Besok di Surabaya. Ning Gubeng ya. Waduh pas iki sampe STM amor ya. Kok iso amor, pendek amor ya Allah. Pendek kelas telu awor kok. Beda kelas. Aku nang C terus e. Oh nang C ya pernah amor to nang C. Sapa jenengmu? Kamto. Kamto e sing dite lali aku. Wis lali kabeh bos 30 tahun lho to. Iya. Sing STM jero. Piye ora ro, popo kowe? Ana saramu pedot kecil kok. Ya sadimu ni ning Jakarta dadi penjaga makam, ngeri wong. Sumpah to kandhane engkel penjaga makam. Kok sempat tinggal iki? Dhewe wong lurus, aku wong menggak-menggok.
iki lho. Iki lho model iki lho lakone teko iki lho. Modele iki lho modele. Wes lakone teko. Loh, ente cah model iki. Iki tekan tepak yo ngene iki modele. Awatam. Sus, ntar ini toh, tunggu kiri lo. Hei, blok ke blok. Hei, ini sih, gak iso. Karena guru nih barang lagi. Kok iso kilo? Lali pas jadi guru ya kemelindi weh. Basuki. Kok iso ora salaman karo gurune kuwi lho. Sing latih nakal aku iki. Basuki bro. Lan pendek ini tuh orang. Malah ganyang teko. Sampai telepon mau nih gitu. Udah lor, jadi lor teman-temanku sekolah SMP dulu guys. Tuwek-tuwek gitu loh. Tuwek-tuwek gitu loh. Waduh ini rambutnya loh, rambutmu gak mbok. Ini semirin oren. Tapi rambut tok iki lagi loh. Rambut tok, itu ra masalah. Bian sak kelas ora to karo kowe iki? Aku sak kelas karo kowe, dadi jeber iki lho. Dudu karo aku info. Lah yo karo aku ora wahmu to, mbenyo isuk lolokan kula dadi jeber sing apal ora ke wong iki. Jeber apa pala dadi polisi saiki. Lah dadi polisi. Saya gak wani ngelono aku. Deal to aku. Das ku bapa. Sampeyan sak kelas karo gendut yo wis nanti iki lho. Nah, lu masuk kan karo kita. Oke. Yang paling leasing lore Edi sapa ya? Iki lho, sing paling sapa? Pitui. Tegene ngene. Nanti paling koyo ngono. Hei, gak kumpul sing lono wi. Lah iki pasuke bajikan ya. Ngiling-ngiling karo pedul. Iki bisa ganteng dhewe lho. Ganteng dhewe. Yo. Apa sih, Mas? Wah, aku sak kelas karo iki lho. Giling aku kan atap senku iki. Amin. Yo, doa. Amin. Amin to hari. Iki karo gandengan iki prakir. Amin to hari. Yo, iki karo. Mari kenalin to sapa ya? Sapa ya? Sapa? Kleco ora kleco yo. Dadi, dadi. Oh, dadi. Sapa kelali ya? Iki rambutnya lurus. Pak cili. Ya, biar cili. Lapan. Kuning di sini, cili aja. Cili aja. Dia terasa cili. Cili aja. Cili. Apa git malah apik git. Masih ada yang
Entah napa ya. Entah saya sudah pangan loh. Piye? Tambah neh. Oh, tambah neh lawan, tambah neh wan. Tambah neh. Dasi sing enak. Sing enak ndase. Dasi mbok pangan. Dina tak syuting panen. Dopek gua namun ndase sik topik. Bah, iya. Ilang.
Cerita apa sih pas buntut ada. Karena buntut pak ya pas. Terus ini malah gue ganteng. Oh, orangnya guru. Ya? Tantik-tantik. Iya. So, jadi guru ini piye tuh pas bian nih kok so. Belakran karawang lho. Gimana belakran karawang aku lho, kok so jadi guru lho. Jadi tukang lho. Tukang. Lah iya kok gak jadi tukang. Iki nyolongi presi biar anungkal lho biyen. Are kowe no. Are kowe barang kowe malah pasah piye to, Nduk? Patah, pasah gak tahu. Patah ya? Layak sekolah entek. Bayar, Bro, urunan. Urunan. Wis awal nuduhe nang aku wae. Gawane mule iwan ae. Iki kucing ya ora bagian to wong ndase iki dipamah kok. Kabeh sing iki kucinge malah malah bagi awak ya kucinge. Kok seneng ndas kaya Suyono ae. Suyono iki ndas senengane lho iki lho. Delok tak deloke sik. Ampone. Cek lho ndase cek lho. Oh, cek. Ndase seutuh ndase. Ya ya biasa senengane ndas Mas Pi Mas. PKL tolong tolong sasi karo aku senengane ndas pindang lho. Makan bro. Wi wiper bego mulih piye to kok mbok utuhno wi. Hah? Kok gak dipangani wae lho segone rumpes iki lho. Digasah ngisai to wi. Wes duwi. Enak wae. Kok gak menak wae. Jumri kok. Mikir rumah yo. Masa mikir rumah? Di kancaku. Di kancaku. Dulu aku nak lolokan karo iki. Didi, Mas Didi. Padha didike. Saiki dadi polisi, Bro. Ngeri, ngeri, ngeri. Tapi cacah jadi kecrer ya. Asing. Ono, oh iki Susilo. Susilo. Wah, yo ngene terus kita iki. Cinta no. Ono no. Oke. Ane iki tawakan ora. Oh gak piye-piye ndek iki ngubungi aku lewat apa? Jadi kok dihubungi ora kenek ngono. Tak lewane ritual niku gak nyambung terus piye? Nyelokmu kok gentong blok goblok. Aku langsung kroso, kroso geter ngono awakku. Ngono. Oke. Iki seperjuangan bos iki mbiyen yo sak kelas tapi dadi kami tuwa iki saiki. Aja lali jantreke engko ya. Sakno sing gedhi. Sing gedhi ya. Yo. Mbiyen aku bakul jangkrik aku mbiyen. Masalah ya in prem ya gak apa-apa Susilo. Jadi Susilo ini anu bos iki sering ke rumah Abah Kirun. Kok kene njaluk apa to sesuk nggone Abah Kirun? Cekelan. Njaluk cekelan ya. Ben piye? Oh ben kondang karena Abah Kirun iki menurutnya seniman daerah sini iki sing sesepuh ya, paling dituakan ya. Lebih loh. Jawa Timur, Jawa Tengah. Berarti ya. Nyon ini bawa sesep arpe. Kowe kapan ke Yorono loh lah? Yorono kena Bakiron, tapi rung tangi. Kule opo kowe kae? Kule jimat. Kule akeh bro. Rul dah sepan rul. Kayak caca ke dah sepan kabe enak di sesepi. Tak kelon tak ada. Ya kene. Endas wi demi teman iki. Yo. Wis tak pangan sing ngono iki. Takon mangan karena wi kowe protein kabeh ning ndas. Uteke. Uteke disesepi rul. Lendah ndas kuno. Ora ndas. Gito. Ndase gito ae. Lah iya. Ono lur jadi ceritane iki apa iki kanca-kanca SMP dulu iki Toranu mengadakan temu kangen. ST yo ST, ST nyel ya. Yo ST nyel, SKC nyel. Lagi
kita kok kabeh ya apa akeh sing ra teko geng. Banyak yang tidak datang ya. Mungkin karena dia wis gak ning daerah kene. Kayak kowe kan endi kene Jombang? Jombang. Jombang mana? Jombang Perak. Perak. Wah, kulino nyanyi Tanjung Perak iki mesti. Ngono wae lho. Kowe apal no Tanjung Perak? Lho saithik sak bae te. Tanjung Perak. Tapi laut yo kleru iku. Sus, Tanjung Perak apal, Sus? Apal. Seniman kaya ngono iki lho, piye? Campur sari ya. Jenenge penyanyi apal kabeh. Misal aku sok mben arep nanggap elektron ngono request nang kowe, jukune penyanyi telu ngono iso ya, Sus? Oke, bisa. Penyanyi. Tapi aku rodok sanksi. Engko SDW nang aku to gak sing seksi. Sing umure sing suarane api. Kormaton kuwi lho. Atau lemu-lemu. Hah? Irma ya. Oh Irma rasa aku pesen dhewe nang Irma. Nanggon aku penyanyi tok. Sinden api mbok Susilo. Wah, sinden sing kondang. Zaman sinden dinosaurus. Masa sinden zaman dinosaurus so enak gitu kuwi lho. Jenenge abane iki kan tali ndri. Jenenge sinden pagebluk. Masa? Ibumu sinden, Sus? Yo, sinden Pak. Sinden api. Asli ya mbian ya. Oh muridnya gambus ya. Iya anu Mbak Marjan Jarmanjan. Mbak Marjan. Lho lho. Iya terkenal. Terkenal ya, Mas. Kelasnya kelase iki mantep. Dan mantep. Iki dijenengne. Oke, aku mau tanya-tanya karo kowe. Sopo sing mempunyai ide pertama untuk ngumpulin cacah koyok ngene iki? Pertama kali idemu apa idene gitu? Kasmi di Blundo. Wah, kurang ajar Kasmi di Blundo. Pertama kali yang punya ide Kasmi di Blundo. Terus kita Kasmi di Blundo kuncur pertama kali. Yo tak samprane Kasmi di Blundo ya. Nah. Tapi nak engko arep anu donatur neng kowe ya. Ya nanti dikumpulkan aja seikhlasnya. Seikhlasnya aku gak gawe anu rekeninge nanti. Nah. Ono tak Kasmi di Blundo mana Kasmi di Blundo? Kasmi di Blundo. Dokter Ono, aku arep tanya-tanya karo kowe. Tak iso dulu. Tak cuci tangan dulu. Jagaan ana apa jangan gabai. Ya iki soalnya pelopore sing nglumpukno iki jerene. Kono eh kok boleh. Katanya Mas Arik, kamu adalah salah satu wong sing punya ide nglumpukno wong-wong iki, kanca-kanca iki. Kowe ngipi apa kelindur apa piye? Pas duwe pikiran kaya ngono iki pas nyapa lagi nyapa ae, pas lagi kelingan awakmu. Iya. Oh, lagi kelingan awakku. Omadku baru kabeh no ya enggak sih. Kenapa kamu tidak aktif neng kono terus ya nanya-nanya tentang kok malah lungguh neng kene? Piye? Bagian sing nyurung ae kok mburi ae. Nyurung apa piye lho? Nyurung rokok. Oh, kurang ajar iki. Jadi gini Bro, Mas Kasmidi iki pelopor anu bas. Duwe ide nglumpukno cacah iki ya iki orangnya. Kasmidi katanya. Kasmidi Blondo. Orang pengen kok anu to pan. Ya pan. Pengen neng grup kok kurkuwe tok isine ngene piye to pan? Ora ana sambutan belas lho le piye to. Antek mbok brondong terus kur Iwan Susilo ora semaur. Ngene nesu wa. Nesu karo apa ya percuma. Oh percuma ya. Nesu karo wonge ngono karwane. Gawe lho. Nah, cedak wonge. Cacah mayat dado. Oke, ada yang baru datang, bos. Ada yang baru datang. Pabrik tempe baru datang. Baru cek solo.
mungkin lurus menuai vlog hari ini tentang takai kebersamaan nih alumni SMP Kumbien. Yo, iya, kangen. Aku kene. Oh, Mas Pak. Kenapa baru datang? Kok mundung rek rewang, lagu rewang. Oh, yo wis menae bos. Pokoke salam asoy, salam sepak telas. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.